jonggo panjang ulan-ulan lambe manis kula nawon temit ren kok remak ngembang bako lambean nyom larak sempal grecini romuso sembut setok pasamon wong kate layang jroning netra katon ning dadi pangerti. Napa? Tak rewani ngerti kok layap-layap tegese aku ki kimpen-kimpenen. Mung tansah lam-lamen ketok-ketoken marang pasur jatun. Aduh, dono tak tembangno. Tembang tresno. Aduh, yono tak tembangno tembang aku. Balung pakal gendi usisaning kalong alo sing tak sawang blok kene to Kedaipun kula menika ngajari dhateng panjenengan penjambut jane lek aku seneng karo kowe suwe tak kandhani. Mana aku ki nek karo wong tuamu gemati sok tak tukokke rokok ki mergo aku ki ngarah kowe iki men seneng karo aku. Oh, ngerti ta. Panjane kale bekti kali pantas. Pabrik kale kula. Yen nganggo sono karo kawula lumrah yen agi nandhang tresna. Nek ampun tatananipun. Tatanan kula menika boten tresna kaliyan panjenengan. Panjenengan menika ya tinggal kaante tulung
rasane kowe. Yo. Napa? Ayo kondurno bulu pitu. Ya, engko tak tukoke bubur. Ha iki nang alas anane wis bubur. Piye? Wah, aku kurang bagus. Panjenengan. Bagus nggih. Saking baguse panjenengan nika ya pilihaning wanita nggih. Piyayine bagus. Derajat pangkat.